Islam bene sapa dik iki piye wek sapa iki piye wek sapa iki piye wek sapa Les manis. Alah. Esuk-esuk kok mono suara pedet iki lho. Malah kayak pedet ya? Iya. Ngek kok. Mandane luar biasa ngil. Mas kene bakul tawakno bojo sunggi bloko. Lah kono bakul mider ora tawa malah ndelok dagelan. Lah mbuh wong anggere dipikul bloko kok ya ora ditawak-tawakno. Iku lho Mas sing awake lemu tumbas ya, Om. Tumbas piye bar ditumbasi kok iso. Ya Allah. Wah, luar biasa lho, Mbak. Lah kok luar biasa? Toprak Wahyu Budaya ditimbali karo dulur-dulur ngelo. Ngene Bu Inggi. Ngene Bu Inggi iki ning daleme Pak Bayan. Rayak nongil apa mbet? Walah aku dianten masyaallah. Gene mbet. Aku dianten adik awar brambang aku. Ora apa-apa kowe karek nggawa sesak apa rong. Karek nggawa piye? Bareng aku awar brambang, aku wedhakan biasane ora piye-piye ya. Bareng tak wedhake ra iku panas kabeh aku.
Lah kowe awor brambang kae gelem awor aku dak apik. Lah nek apik Ning guri awor tarangan pitik rasane gatel kabeh. Ndak masa ana gureme piye kok gatel iku. Mbah wong ancen gurem ya nemplek ning gone pitikan kok. Masa gurem manggon ning gone sapi tawa wedhus. Iya ya ngono nek Allah ya Allah contoh ngemi lho. Aca apa? Ada ya Allah. Aku iki wis kangen karo dulur-dulur ngeluh. Kangen ya kangen ah. Aku dirasani lho, kancane tengilku kok gajah iku sapa ah ngono. Wong arani gajah. Lah kowe gak kena kowe. Lah apa asline aku lho ra mentolo metu. Lah nek ra mentolo metu wong padha-padha kanca. Lah nek ora gene jajal. Wong wis ngerti kancane awake lemu kaya gajah ngekeki rompi kok rompine cah TK. Salam bok nggo iku lho. Lha iku ora sing kandele iku udele mlompong ngono barang. Malah udelem kaya kaya lumpang. Aku kuwatir nek dileboni brambang ae aku. Ya apik ngono nek dileboni brambang. Lah kok iso apik? Malah kok keneng dienggo tombo. Lah nek kena nggo tombo apa? Ya tombo brambang. Ngawur ae kok iso iki alhamdulillah. Ya Allah Gusti, wong apa lembet? Wong madhep rene idol apa ngono lho. Ya nonton buke. Nonton kowe ngono kok. Lho aku malah mbok delok barang ya Allah Gusti. Aja guyang-guyu lho nek guyu kejungkel ning kalenan lho yo kowe. Iku lho delok sing jaketan iku lho. Iku lho jaketan. Delok kowe ngono kok delok kowe kono. Iku napa kok ngono ya nek karo bojone kok menawa ngamukan ku menapa? Paling iya. Ora ngono ah. Ngono nandakno nek grapyak. Wong kene grapyak semanak mbak anggap. Grapyak apa? Grapyak nek karo diding-diding. Ngono ku paling ndek bodono karo bojone ku ya paling ya ora badan kok. Ndak iya iku. Aku roh ngono ku ora kok ngono. Biasane buke anggere ngenang ngene iku bojone awake cilik. Sing kandha sapa? Diteni ya sesuk. Alah, ngenang ngene iki gak mudeng kok. Apa? Lah iku pamer gelang sing gedhi-gedhi lho. Dadi iki lho ngono. Kok iso seneng. Along masin ku lho subur awake lemu padha kowe ya Mas ya. Nak kono subur nak aku seger. Iku Mase wetenge nek padha aku ya Mas ya. Gak apa-apa ah. Aku tak ngene. Iku ndak wis pirang sasi Mas iku Mas tak ngono. Ya paling iku meteng apa piye? Lah iya lah aku dhewe ya iya ngene kok asli. Lah aku dhewe ya iya kok. Iki luar biasa lho Mas Bombet. Kandhane timbali karo Bu Inggi, Pak Bayan kabeh masyarakat ngeluh. Iya. Pidungakno dalam rangka apa Mas? Rangka ngresmekno wit ngarep panggung iki. Dadi dikethoki dik. Mosok kowe tok diresmekno iku lho. Lah aku dhewe ya ora ora wong roro ning kono. Ya Allah iki ndak syukuran bar panen brambang piye aku ngono. Iki acarane kabumi, sedekah bumi. Sedekah bumi, nyedekahi desane. Ya apik. Kowe tani ta ora nek omah? Tani apa ora? Tani ah le. Nandur apa? Aku. Ada nandur apa mbok takokno ya nandur pari ya. Nandur pari. Liyane pari buah-buahan ya nandur. Yo nandur. Yo ana melon. Ya. Yo ana apa semangka ngono kae. Saiki aku golekno buah-buahan sing aksarane mingkem. Limo ae rasa kakek. Lah lele bedhekan caci lek mbok nggo bedhekno aku. Lah iso apa ora? Ya iso kene kulino tani ora mbok nyak piye kok iso. Jajal woh-wohan sing buah-buahan asalane mingkem. Gurine mingkem. Limo ae rasa kakek. Lah gek limo. Pelem. Ya pelem. Langsep. Ya bener. Semangka. Alah mengongo. Semangka. Melon. Alah melon ya melon. Anggur. Anggur ya mecucu. Woh-wohan sing gurine mingkem ya tetep pelem karo langsep ah. Alah akeh tak kandhani. Lah kok iso akeh jajal iso apa ora? Akeh. Jajal sebutno 5 buah-buahan sing gurine angsarane mingkem. Asem Iya. Pelem atut aku kowe. Langsep Padha. Jeruk mrongo. Jeruk enom. Manggis Sing ringis. Manggis enom. Duku mrongo. Dukun
Kabeh 6 yo cek mulai yo mingkam. Ora gak wowoan berarti iso. Isone wowoan tok paling. Ya lha nek ape apa? Jajal sebutno bekakase bojo 6 sing Tak aksa kuampleng kok bekakas iku. Omong apa kowe iku? Saru iku. ya Lah apa nek bekakas apa? Maksudnya iku lho seneng jero dapur iku lho bekakas ning jero dapur. Peralatan dapur. Nah ya peralatan dapur sing aksarane gurine mingkem jajal nek iso. Roh aku, Tenan ta ora? roh. Jajal buktine ah. Baskom, Baskom ya. terus cething, Deteng pringis, cething cuwo, cuwo mlongo, duna. guna mangap. Ora ana ayo mok siji entok iku. Sing kandha sapa? Siji. Akeh 1000 lho aku iso. Kowe roh, Ya nek ra roh gene. jake sebutna peralatan dapur sing aksarane mingkem. Baskom, Baskom, kekep, kekep, manci. malah mengingis, manci. Urung bar. Apa? Manci aluminium. Manci aluminium. Wajan. Banter rembut. Semangat kok iso. Wajan yo mengingis, Mbet. Wajan aluminium. Wajan aluminium. Lah iya. Dandang Dandang yo mengingis, dandang makan. aluminium. Oh iya. Anak. Aluminium. Nyai Aluminium. bareng aluminium Yo lho. sembah penting mingkem adek padakno mosok ana adek jeruk enom. Asam ndak ra iso gawe nyai nem aluminium. Lah nek guru lah apa? Aku ora kowe kok kudu guyu lah, Mbet. Lah nek ra kowe malah kudu ngentut. Wong kok budek. Lho ngarani kok arek budek wong gantenge ngene budek ya ya. Kowe ku longak-longok ngono tak budek. Sing kandha sapa kene wong? Kupinge pengeras radio lele. Tak takoni, Takon terus rak kowe. Mbak Mbet, Ada apa sih? omah ndi? Ono sale. Nek kene lha apa? Gunan dagel ngene kok. Toprak apa? Wahyu budaya. Oh. Neng kene aku karo bojoku. Eh? Malah yo ora mudeng ngono kok. Malah mlongak-mlongok Mas Bambet. Dalem Kene lha apa? dagel Toprak sapa? topre Pak Haji Rasul Naji. Eh? Budek. Budek kowe. Ya wong iki piye wong iki? Saiki ndak tau disuntik sapi piye? Mas Brahma Ono disuntik. Lah ono takon dek. Berarti kowe ora. Kan darane aku budek. Ya ya, Berarti kayak ya budek mesti. ora iso. Tengil. Ada apa sih? Jenengem sapa? Ketengel ngono kok. Iya lali. Iki piye ya iki? Tengil. Ada apa sih? Omam ndi? Omahku nduko seti. Dia bojo. Duwe siji, Anak pira? anakku loro. Oh. Siji sekolah SMP. Oh. Sing loro jeh TK. Oh. Alhamdulillah sesuk entuk duit tak sangokno. Oh. Main kok desa ngelo. Oh. Ning daleme Pak Bayan buinggi ning gone desa ngelo. Alhamdulillah. Sing takok sapa? Wong aku mau takok ambul ate mbok jawab ning desa ngelo. Lah ya lele. Nek kowe mbok darani budek aku, Apa? kowe lho ora awas nek kowe. Ora awas iku. Lah nek ora gene, Awas aku. sing kandha sapa? Bocah kene kene. Alah Buke ku nganggo jaket ireng aku ya roh. Awas. alah nek iku. Ate ning gone kene ate ana benderane merah putih. Wong Indonesia lele yo yo ya. Alah yo anak kowe. Kok iso jajal nek kono kira. Nek iki ora ngerti ke. Iki pira? Siji, Iki, loro, iki, telu, iki. papat. Iki. Ora ro, ora ro. Tinggahno lho. Gak ro mesti kowe. Ora. Jajal, iki pira? Siji, Iki, loro, iki, telu, iki. papat. Iki. Gak ro we. Lah langsung mbok inggahno. Aja inggahno. Iki pira? Siji, loro, telu, papat.
Papat ngono. Ah, ngono jare awas ya. Papat. Ora papat. Pira? 5. Tak iso 5. 1, 2, 3, 4. Lah iki 5 sing dodok. Ana sing dodok ya, Mbak? Ya ana. Nek ngono ya ora 5. Pira? 6. Lah kok iso? Papat sing ngadeg, 5 sing dodok. Lah iki 6 pange. Ana hitung-hitungan adek ana pang barang. Ya ana. Berarti pira? 6. Lah ya ora 6. Pira? Ya 7. Sop itu. Sing ngadeg 4. Ya. 5 sing dodok, 6 pange. Lah iki 7 wite. Ana wite bareng. Ya ana pange ya ana witeh lele. Nek ngono ya ora 7 8. Lah kok iso 8? Papat sing ngadeg, 5 sing dodok, Ya. 6 pange, Heeh. 7 wite, lah woe. Berarti Woe. wae 8. Oh sing kandha sapa? Wae loro ya dadine 9. Lah kok loro ku woe apa? Heh? Woe. Salah ngono kok. Lah puam. Wadah ora ngono lah gene. Lah ki ku ya ngono. Teka bumi. Ya kabumi Mas Bombet. Ya. Ki ditimbali karo Mbak Inggi, Ibu Inggi, Ibu Ririn, kabeh masyarakat iki dungakno. Nggih. Muga-muga bar nimbali ketoprak wahyu budaya. Paringono rezeki sing barokah. Amin. Gemah ripalo jinawe. Muga-muga brambange larang Amin. sing asale sekilo 40 Jadi suwidak 1000. amin. Amin abu dongakno malah guyang-guyu tok kowe, Bu. Hei, ada bukan anda pelapa. Iku lho sing jaketan ireng lho. Malah borong guyu blok. Kok dongakno. Omahe Amin. Sing takok omahe Amin sapa? Oh, didongakno muni amin ada malah mbok dudono omahe amin. Ah, cembrono. Sing takok bojone Amin sapa? Ngawur ae. Andanan terae ku sing buke sing iku lho, Kene sing jaketan ireng sing kene ana benderane Merah putih. Wong didongakno Amin Abu. Iya itu lho, wetan jenenge Amin. Trep bener wetan omahe amin kok iso. Ya bener ya bener. Ha iya. Pancen desa iki kan nggon Brambang. Kowe mam jare nglinggahi Brambang awak panas kabeh. Lah kaya dik remason aku. Banyu sak jeding tak anggo gebyuran isih panas kabeh. Ora ngono kok bingung. Lah nek ora bingung gene. Mikir sapa? Lah ya ada mikir sapa. Aku mbok tak pikir bareng apa berang apa ngono anak akeh kok. Anu ora mikir omane dolan me Amin. Aku dolan gene amin terus mbok kon nggawa apa? Wong aku rene utang bensin 3 liter. Utang apa? Bensin 3 liter. Yalah ngisi-ngisini wong. Lah nek sini-sini wong lah apa? Wong kok utang, alon kaya aku lho, Le. Gene Entuk dhuwit ngene iki kok amplopan kok kene langsung tak bokno kas masjid. lah ngene iki contoh dagelan sing apik ya ngene Lah iki. cek ora iku dadi tuntunan kok. Ngono berarti anggere mulai ngetoprak ini bayaran mbok dekekne masjid kabeh. Langsung tak depek kas masjid ku lho Amin terus. Sedekah gede berarti. Gak ora perkara sedekah. Ngamalem akeh. Gak perkara ngamal akeh. Lah perkara apa? Entuk dhuwit langsung tak wehno kas masjid. Iya. Aku mrene iki ra utang dhuwit kas masjid. Ya Allah Gusti yu. Aku utang bensine dilokno ndekne malah utang kas masjid. Kok iso? Udilem jerone. Halah jero lalah. Bar tak burno entuk 7 meter iki mang kok. Berarti wis entuk borno pira? 7 meter. Alhamdulillah. Ana apa? Muga-muga rezeki akeh ya. Amin. Tanggane Amin katut terus. Ya min amin jenengem genti amin. Mundak aku diguyu tangga nem terus iki lho. Kok iso perkara kuwe ae kok iso. Mulane mbok gawe iki kudu sing semangat. Semangat piye? Lho kok ora semangat piye? Delok kancamu Gene. sukses. Mbok gawe ning gone pabrik jarum mbah rokok apa? Pabrik jarum rokok apa? Ya rokok jarum. Maksudnya rokok jarum apa rokok? Iku lho. Apa? Rokok apa? Apa mergawe ning ngono ku ndak ya kudune nganggo jenazah.
Teko dirasani teko. Amin. Iya. Lah iku kancane Amin. Waalaikumsalam. Yo ngene iki ketoke ganteng ning pekok. Amin. Bocah iki kok kaya sapi putir ya. Ora sapi tok, Apa? mayit. Assalamualaikum waalaikumsalam. Waalaikumsalam aduwe. Ngene lho Mas. Piye? Mas Bombet. Bombet bombet ku kono. Oke, cah iki ketoke rawas tenan cah iki. Tengil. Ya Allah Gusti Allah. Kok madu guyu. Min amin iki piye lek kancane iki min. Bisa amin barang lho. Lah kowe kok iso nyelowane mbok ngolak-walik karepmu piye? Berarti kuwale. Wale. Kuwale yo diwale wong karek male. Walek Min. Lah, Iya. tak ngono ya Pak Tengil. Nah, Mas Bombet malah guyang-guyu. Iki wong piye lah ya iki ndak entek mangan brambang entek pirang glangse tapi ya. Lah ngomongku piye? Wale, wale yo diwale. Lah iya kuwale kok sok. Saiki anu wis kena penyakit karak napa kok? Wis, apa? Penyakit katarak kaya kakak. Karak. Anggreken man Katarak. brambang. Ngene Iya. kok kira kandaku to. Ancam. Awak dhewe sukses. Lah nek awak dhewe ndase ning Dase endi? ndi? Teh awak sak dase ngono lho Mas. Lah tangane melu sapa? Melo Amin. Amin jare. Maksudnya awak sak dase sak tangane ngono lho. Lah sikile. Buah komplit Komplit kabeh. Kaya jamu alele komplit. Iso kocrok kowe. nyerek kali ae kok kowe iki. Seluruhnya. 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 Iya iya. Seluruhnya. Ngene lho Pak gitu. Ada apa? Awak dhewe sukses. Aku eling karo kowe kabeh. Lah ngono ya apik jenenge kanca. Ngono ya. Ayo ora ning pabrik rokok. Kok. Ayo saiki aku pengen duduman karo sampean. Oh iya. Dumi rokok berarti. Awak dhewe suwe ora ketemu, ora ngono to. Ngono ya. Dadi awak dhewe sing rukun. Rukun agawe, Santoso. cerah agawe. Bubrah. Bra. Iya. Bersatu kita teguh. Bercerai. Kawin lagi. Bercerai kita Karuntuh kawin lagi. Galanglah persatuan dan kesatuan demi lancarnya pembangunan. Kaya pembangunan ning Desa Ngelo sing dipimpin penyanipun Ibu Inggi Bu Ririn. Muga-muga sukses. Allahumma Amin. Lho katut terus Oh, tandang. ndang meni rono neh. Kowe Ayo. Ayo. Piye? Wah, aku jane kari ya, Mas. Kari, ya. Ndi rokoke? Kok nggawa aku masih toki? Rokok sitok. Masih tok. Iki jenenge rokok apa, Mbet? rokok sukun. Karepe sukun. Kesusu selak kepengen rukun. Oh, rokok sukun. Saiki nek rokoke jarum. Jarang di rumah suka pergi. Betul. Kaya awak Saiki dhewe nek ya. Ardat. Ardat. Ardat rokok apa itu? Ono ning kono. Ardat to. Kono ono apa ora? Ora ora aku ardat. Ora ono nang kono. Nek sukun, Kesusu selak kepengen rukun. nek jarum. Jarum suka pergi. Apa itu? Jarang Jarang di rumah suka pergi. Nek ardat. Ardat. Aku rela ditiduri asal tidak melentung. Tidak hamil. Malah ngawur. Saiki nek minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Saru iku. Lah kok saru? Lah miring penak kok jengking monggo. Jupuk caping Oh jupuk caping. Lah iki carane piye? Lah rek endi? Rek yo iki to. Iya kodang cah iki. Carane piye, Mbet? Sing ngrasa apa carane piye gawe acarane? Rokok moro-moro. Takep. Kok Ngene lho. piye carane wong rokok siji iso wong to. Ngene carane bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Lah. Rokok siji dadi sedulur. Lah. Iki ana carane. Carane? Piye carane ngemut kabeh iki Lah. ana obo-obo. Lah Pak Tenger rokok, mantuman rokok, Mas Mbet rokok dadi rokok rokokan. Gentenan, Mbak. Gentenan. Dadi Pengerane obo-obo, piye? Nek ana tir gentenan. Anjir, ana Ngene tir konten gentenan. aku. Ya, ngene tak tunuk ya. Iya iya. Apa iku? Hmm. Hmm. Tir, ngono to? Angger tir genten yu. Genten. Ini obo-obo. Iya ya. Tir. Lah ben ketok rukun. Ketok rukun, Ben. Mulane rokok yo genah. Tir.
Ini mbet. Nah, wis ana bobot tenan ambet. Iya. Jenenge Aku urung kanca kok. ate urung ngemut. Tir. Gantar. Angger tir ngalah. Ngaleh. Wis sampe aku. Ojo guyu ae kowe. Kanca. Tir. Gak ngono. Lah iya ben rukun kok. Tir. Nah. Wong ke ku Ben ngono rukun, nyalahi nah. aturan kok. Aja guyu ae aku tak ngemut. Mbok guyu kok. Tir. Nah, jenenge kanca. Larang ngono to. Dadi ngene. Wis. Nek iso kudu sing rukun. Kudu sing rukun. Kowe karo aku rokok siji dadi dulur. Aja nyulayani. Kudune ya ngono. Mulane kowe karo aku iki ning desa. Ngelo. Ngelo. Kudune awak dhewe rukun. Kudune rukun. Iya. Mulane rukun, rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Men. Tangkemku kecos rokok. Ngene-ngene, ora usah dolanan rokok. Nek kowe urung nyambut gawe, ora usah dolanan rokok. Sakake bapakmu, kok nek wis mlocot ta kowe. Mlocot tenan kok iso. Bujune mok mlocot ora gluang kowe. Iki ngene ora usah. Ini gak dadi sari bengi aku. Ora Sariawan. sariawan ngono. Lah ngemute bengi ndak ya sari bengi. Gandeng awak wis do rukun kabeh. Ngono, Iki nyuwun pangapura karo dulur-dulur ngelo. Ana klumputane sak keluarga Wahyu Budaya nyuwun pangapura. Ditinggal ketoprak Wahyu Budaya, dulur-dulur ngelo diparingono sehat wal afiat. Amin. Panjang umur. Amin. Seger kewarasan. Amin. Lancar ning do nyambut gawe. Amin. Ibu inggi kabeh sak perangkate paringono panjang umur. Amin. Sukses. Sehat kabeh desa ngelo dadi desa sing gemah ripala jinawe. Amin. Murah sandang, Murah pangan. Tinebena sangka balak lan bilaine Gusti Allah Subhanahu wa taala. Toprak Wahyu Budaya di live streaming Wahyu Budaya official Gondes Shooting. Nek ora Gondes ora yes. Lah iya. Saiki sing nom-nom ayo nyanyi hibur dulur-dulur ngelo. Ngono. Ndak sing nom. Ya. Ada sing nom kowe, rupane ganteng. Tuwek. Aku. Heeh. Tuwek lah. Aku tuwek. Aku berdampingi codot. Ayo, monggo. Kayak iya apa iki? Isa ana Ayo. jenenge. Ada.